Selamat pagi guys, jumpa kembali bersama dengan channelnya Tukang Arit. Ya, kali ini kita di pagi hari yang cerah ini kita lagi angon wedhus di biasa di kebun jeruk. Di pagi hari yang cerah. Halo, manuk pendet Kang ya. Tak kasih view pemandangan yang sangat bagus sekali. Ini loh pemandangan ini. Gunung Lawunya cerah. Terus ada moon, ada apa jenis bulan, dan yang kono kayak enek deretan pegunungan. Ki view ini sangat indah sekali. Pak zoom ya. Nah, ini lagi tepatnya tebune tebang iki, Kang. Nah, iki daduke. Nah, iki daduke. Tapi sontene kuwi iki wayahe ngepras ya nih, Kang. Jadi daduk-daduk iki dibuangi. Halang wis dibuangi kuwi dikepras. Supaya tukul tunase ngono kuwi. Iki angon wedhus iki di pagi hari. Lah kono kalau Kang, ngono tebang ae. Tebang. Tebang ya panen anu kuwi, tebu dikirim ke pabrik. Nah, iki wis jeruke lagi wae. Nah, ngene iki jenenge mbiyen cekeh. Jaman cilikan iki golek cekeh ngene iki, Kang. Nah, iki lho, sik blur, Kang. Nah. Iki jenenge cekeh. Biasanya terus engko di gawe pelintengan, ketapel untuk berburu burung. Ngono Kang, ya iya mbiyen tapi cilikanku. Dolanane ngono kuwi. Nah, iki jeruke. Nah. Ngene iki mbiyen ya to, Kang. Mbiyen pas cilik. Gitu. Nek tebang ngene iki golek tebu, Kang. Golek tebu. Terus direndam neng kawanan. Terus iku jarak 2 minggu ngono dipangan lu hambune harum-harum enak ngono, Kang. Biyen tapi cilik, saiki ora tedas tebu. Saya tuwa wis ora tedas. Pemandangane. Saiki ora tedas tebu. Nggih, tebang niki golek tebu. Nah, wi mangan dusnya masukat putri malu atau ceker ayam. Lagi lo Kang, kembali kok kembang sakura lo Kang, koyo nang Jepang iki lho. Lho Kang. Lho apik to Kang. Diperpadukan dengan pemandangan moon dan apa? Moon dan mountain. Padha gunung dengan bulan. Tapi kamu pemandangannya Kang. Oke Kang, demikian Kang. Kali ini kita telah mereview pemandangan gunung dan bulan di pagi hari di perkebunan jeruk sambil angon wedhus. Jangan lupa subscribe, like, komen, dan share channelnya Tukang Arit.